Nah tuh, tak omongi Bu Paisa itu wis wayah 40 tak ternyata mak perih rewang-rewang ya. Ora gelem. Pilek aku. Pilek. Iki Bu Paisa iki wayah selametan ibuke kae lho. Dadi Ripna tuh rewang ning kono sesuk ngaji ning kono. Rewang ya Mak Rim ya. Jagung bayi, mana ada jagung bayi wis kita kan. Tak. Takon ae. Panggan. Mak Rim delok ngejak jagung bayi. Iki tak omongi. Tak terus Mak Bre, wangi-wang Mak Bre. Masa main ngampal, wang ngampal. Rewang marai apa? Ngampal nek rencana aku. Nek celana. Heeh. Ki endi lho sing ngompol? Kita. Mosok lho. Lah keng apa selamatan ibumu lho. Tuh, belah wedhus. Ngene Mas Rohman, ngene Mak Bre. Tak terne ya. Mah gelem. Ora gelem, lah nyapa ora gelem. Tidak aku. Endi sing pilek? Kita. Tak ombenane promak. Heeh. Yo tak ombenane promak tak terne ya. Terne ya. Mama. Lah geleme nek ndi? Ngene. Ning kene. Ning kene omahe sapa? Nadim. Rono ndang ya ayo ngono Mak Pre ya. Ngono Mak Pre ya. Mah. Gelem. Nah tuh. Nek celuk piye? Gelem. Are Mak Pre wayah selamatan lho. Yo nduk. Tak terus numpak ninja yo. Nggih ninja. Ora gelem kok asem tiwul. Kok mekok-mekokne aku lho piye lho ya? Tembok teh. Kok malah mau mekok-mekokne aku lho ya? Oh, tembok teh. Ora gelem pekok asam tiwul ojek kaya ngono lho ya. Walah. Tembok teh. Yo gek rewang yo. Mah. Rewang ngene Mak Pre, ning kono mbleh wedhus. Ndang. Yo tak terene numpak ninja. Areng go jajan apa piye ning kono? Usah sesuk, main gelem bisa ndak gelem. Tak gelem mergo apa? Jelasno ora geleme nyapa. Lu dijanu. Oh didianu. Sapa sing anu? Sing anu sapa? Anu sapa? Anake syukur. Gek kapan lo ndemok ki ora tau enek sing anu kok. Anu sapa? Rewang, ngene Mak Pre. Ngene Mak Pre. Masih sesuk. Gelem. Saiki budal ning kono repot. Diwangi. Rono tak terne ya, ngene Mak Pre ya. Nyapa ngene karo guyang-guyang. Ayo. Ora mekok-mekokne aku iki. Dah, mau aku mau lendetin aku, enggak manut arah aku. Ya, Bang. Kah, ngabang. Ya masih ke. Duwe bensin nih lanu. Usah aku tidak sabar. Tak tere ya, numpak tak numpak ninja. Ini ninja nih bang. Kono kan? Yo tak tere Mak Pre ya. Lah rewang, lah waya selamatan ibuke ya. Gelem. Ora gelem nyapa kok ora gelem? Keju. Keju ndi sing keju? Cak dolatne ono teng guluku. Ya rewang ya. Rewang ya. Yo, tak tere yo. Nggo tas apa ora? Enggak usah, sesuk. Ngapusi. Iki tak terne ya. Ning kono repot ke turu kono sik. Kok lek bar selamatan ibumu. Kok rene neh ra apa-apa. Ya. Hah? Masih itu. Enggak sido. Lah nyapa kok ra sido? Ya baninya. Ra gelem rek. Ampun aku isan ra gelem bocah. Enggak situ. Enggak gelem. Nane ulane. Enggak gelem. Enggak, kene engko sana kok. Ya. Kok kula nae? Numpak ninja ya. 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 Ngono Mak Pre.
Mulai mak pre sesuk wis selamatan. Ya. Aku lunga neh lak no renar beren. Iya, Mas. Siap lunga. Kopernya nyepak ning kono, Mas. Ini Ki. Bu, nggak jangan tamu di sini nih.